dawa laksana endah tur arum gandane yen neniti murup lan muncari busana kapating kepiyar saha pating kepiyut kadya puspita kang sami anjrah ing madyane taman luku Iderni bangsa sora 1107 10 Surya kuwi srengenge Kartika litan bakwana bumi dene sinten to ingkang manjing wonten ing Palagan tlatah dusun Belo inggih menika sambudayane para warga Sentana para warga para widodari para abdi dalem para abdi kinasih ingkang sampun samapta badhe ngawontenaken kirab agung kirab Majapahit wonten ing puseripun pepunden dusun Belo inggih menika pepunden Mahapati Gajah Mada kang kasuwur sagunge para guru basa para guru badhe para guru agama ingkang tinaksarina kelawan wengi sinanding kitab suci wahyune Allah ingkang dados paugeranipun urip mugi kita sedaya angsal raharjane Gusti kang murben dumadi Allah Subhanahu wa taala kanthi santi jaya wijatati lis ing sambikala Suradira Jaya ningrat lebur dening pangastuti nuwun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dusun Belo Bapak Kaur Keuangan kasumanggaaken rawuh wonten ing punden amargi paduka ingkang kajibah badhe ambar raketaken samudayane para wanadya ingkang sampun samapta olas asih lan tresna mritika sedaya kanthi ucapan basmalah bismillahirrahmanirrahim ugi adicara kalaksanan kanthi lancar boten wonten amin ya rabbal alamin. Mandheng aku kasumanggaaken lumampah kandhaaken keluarga agung saking warga Surabaya. Surabrata Milana sumerding sirna rapidhem ing swasana. Radaya iku angesti wah jadi pitana lugu sirna tekan pemawa tusi demi sining bawana kangge amurwani jumlaning budaya kang isi guna gunekan gudawan paniki punika kang kacarita jenggaring putri tinuhung Mustikane Karya Diwas Ayu Leni Dwi Puspita Sru Jwangkah lumaksana wisak apindo narismara Sangga Agung Kusana Hangita Kusananing Sanapa Winatara Wirayangkara tumuju sasana tumawahi kumacana Pinong saking Mandra ketingal mencorong bedane sumunar prabane sirembuh purba biar ageman Salajengipun para manggala lan putri rawas kadani adicara liru kembar maya memuteges Pusya putra kekalingan aman laos mas para kemang
Prabowo kepingin nunggalaken tingkat langsung janipun sareng-sareng anggayu kesakut raya kampung. Sojipun garwa kagung detik bagus pakamat Jumati. Deraken tumabain adi cara pindah tiga. Semua langgana Wiji samparaning garwa kakung dening garwa estri anjambaraken bekti marang garwa kakung selajengipun dinanding astanira lajeng jumeneng utawi ngandheng kalajengaken kumabaing adi cara perang para rawuh kakung putri Kumbarang punika amung kali pangaji gesang bebrayan ageng gesangipun Putrawanti. Yang mana? Mugia manusa antut rungko linambaran niat ing manah niat ing ati minangka niat ibadah marang Gusti Allah. Anggenipun nglampahi sunahipun Rasulullah Busangipun Putrawanti kali mugia tansah langgeng karo bekalipun ing nembe gadhah sifat asa asih.
Thank